Rasaku gak lumut bencuran aku saben dino. Awet aku gampang ngantekan sapa. Kon kumut dikawruh nimboe pangerten. Ing dina iki aku bakal lenter. Sepiro kang dadi katekan sore papan. Kula ketemu kuwi sering papan abang ngawiti kepengin ngambali. Kepen mangerteni. Kang koyo ngopo kang dadi katekan.
yen to pancen aku luput kemanggonen. Apa kira mengerteni? Sopo sing mau gagahi bocah wadon? Apa kira mengerteni? Perkarane bocah wadon sing lagi kantoko jere papan karo malah. Iya. Wis. Aja ngadokati jero gonmu nampa. Anti aku gagahi bocah wadon ki mau ora teges aku bal tumindak Allah ki ora. Lan kamangka aku bakal paring pitulungan kan bocah wadon ki mau. Paring pitulungan nek arep nulungi bocah wadon. Goro, kowe mung pawatan. Wong kaya kowe kuwi mau arep merakoso bocah wadon ning kowe nganggo pawatan arep paringi pitulungan. Arep ngekei pitulungan karo bocah wadon. Kartenono. Yen aku pengen rawas bocah wadon mau, kowe buatan. Kamangka ana tekanku lamun to bocah wadon ki mau bakal temekane pati di mangsa kewan kang galak. Ngerti ngerti. Lan kudune matur nuwun kawan aku. Aja kok kendak aku yen to kepengen rawas bocah wadon ki mau. Matur nuwun kelawan kowe. Sudi ngopo? Aku matur nuwun kelawan kowe. Aku mangerteni. Uga ana ing pangarepanku dhewe. Sopo tenaning bocah wadon Sangro Prakoso mau mangerteni? Pawan kang nyoloweti. Bocah wadon Sangro Prakoso iku mono adiku Mintarse tak kandhani. Jebul bocah wadon mawon. Sopo sing ora gelo atine? Ning ngertenono. Saka ngarep aku wis kandhake yen to aku iki ora duwe niat kepengin tumindak Allah lawan bocah wadon iki mau. Ora duwe niat arep tumindak Allah lan bocah wadon. Iya. Baut pawatan kasunatan yen adiku Mintarse mau gagahi arep prakoso yen iku mau ora ana aku pendak kaya ngopo adiku dadi ngopo adiku Ora usah tembung sing tanpa guna. Aku wis bolak-balik kandhak yen to aku ora duwe niat tumindak Allah karo bocah wadon iki mau. Yen to mesok karo aku opo sing kok karep pancen? Pawongan Iya. mergo kes luput mergo kes salah arep bandel dina kelawan adiku Mintarse arep merakoso kapura ing kene mergo aku sedulure lanang aku ora nrimani Bantur sing kok karepake. aku gelo kelawan kowe ayo adu jaya kawijayan yen kowe kepengin duweni kelawan adikku iki lho sedulure Gol tinuku. Tak ibaratke papan kene wis ngadol. Aku sing baru. Entone papan kene. Aku sing baru mekane baru. ora nang kowe tak maju kantil kare atimu iku tatakoni ora gelem ngaku sapa jenengmu.
aku nyandak kok elek karo ngomong ae lho. Sing bapak. Sing bapak. Lah tenan. Lah tenan. Jare sing Wah dadi wong wedok iki paribasaning daringan sih mintar sih anggonku nglawan taklan kowe. Kowe tuntung atiku makaling gelong ora mau gugu. jare sampean kae wong barang rakulaan dadine tinyah-nyah ngono to Kakak. Oh, barang rakulaan nyah nyo. Jo, elak kandamu to Kakak. Nyah nyo. Ijo. Yen wong lanang mau tawani. Yo tak nyono. Dudu kaya ngono. Lah kepiye? Lah kono mau tawani. Sing aku ngomong kuwi cilik nganti tuwa kok ora tau mau tawani. Lah sampean nak kanganku dhewe. Sedulurku dhewe. Nawani mangan, nawani ngombe. Oh, nawani mangan ngombe wong sampean wis gedhe. Sak yo ngono to Kakak. Bener apa sing dadi kandhamu? Ora saken dadak ati, sapa sing dadi singgung? Sing paling kudu papan kene kan mau. Aku dadak kok ibumu. Yen kok bakal mrawis siramu. Oh, dadi sampean ditakok lawan sekadangku. Ora atiku dek. Kula ora sing ndi Kakak. Iki Kakak. Emak. Yo terus. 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 Wong kon terus ora saya Jarene penjok kan omah. gugu karo omonganku to Kakak. Terus yo tak terus ki. Kowe wis mangerteni bocah lanang iki mau apa ora? Terus. Lho kok ora cacek yo. Lah kepiye wong dhewekne sing nulungi aku? Sing nulungi. Ijo. Kowe mangerteni yen arep ditulungi bocah kae. Mangerteni to Kakak. Wong aku mau kantongku yo ngukur nodi. Kornodi. Ijo mergo aku ngerti ana pawongan bagus. Kornodi. Ijo. Ora. Tembung kok Kornodi iki tembung apa? Aku nodi yo. Lho. Minase. Aku ora percaya. Aku ora percaya kowe. Kowe iki nodi kelawan bocah kae. Kasunyatan aku wis mangerteni dhewe. Ora nyelah taliane liyan yen kowe iki arep diprakoso. Sopo? Sing ora mangkatine wong aku sedulurmu. Ya tak kekne lah aku diprakoso Kakak. Tak kekne. Mau kekno. Wong jaremu lah ya barang ora kulaan ngono kae to Kakak. Jare kok nyah-nyah ya tak kekke ngono wae. Yen kowe nyahyo, yen kowe iki dimangerteni kelawan bapa guru kepriye? Yen kowe iki nyahyo kelawan bocah lanang liya ning meteng anggur piye? Sing ora kaya ngono Kakak sing tak nyohke iki atiku. Lah kaya ngono lho. Aku melu dek. Ora usah kakek tembung sing kanggomu. Kok cetakno kaya ngono wae, sekadamu ora bakal ngetut lawan. Kakak ora percaya lho. Kula kan sokuri wis mikira mundak kowe kecepatan iki. Kaya ngono Kakak. Aja cedak-cedak karo kae. Kowe durung ngerteni bocah iki. Aja cedak, aja gampang cedak kelawan bocah lanang. Mire, Kira iki Kakak. buriku. Mire korono mire iki rene, Mire iki ning buriku. Kene. Coto. Apa ning? Wong yen roh wong wedok kok Sore bapak kene bacot aja. Kowe utawa sing bantu mekane Pak. Pawongan. Aku ora nampek tantane musuh. Yo. Yen pancen kowe bisa ngalahke aku. Aku ora tido-tido. Ngomeke kan nyorohke kelawan adikku kelawan kowe. Aja wong adu sing balong kandel kulit. Semukarke. Kok kabeh kan dadi cetek. Ayo. Nganggo ajike jeneng opo? Kampan. Kalau dadak. Kaya ngono semukarke ya. Ayo. Padha-padha ngundang Suming Bathara.
kok kira kuat karo kowe. Semono aku. Bapak guru. Loh, kok iki? Bapak guru, wah pangapunten. Sampean iki kepiye to, Kakak? Lah aku yang mengerteni to mintarku. Kono-kono, kowe sing mari pitulungan. Hati-hati, Kakak. Nek kula bapak guru nggih. Dadi kaya ngene iki piwulange wong tuwa. Lah nika renteng-renteng kados rayap. Ape gawe omah. Nika lho. Ya ben canom. Ben. Lho jenenge Apa kowe ngerti jamane saiki bocah nom ya kaya ngono. terus Sira nggaweni leh ngajar karo aja cedak-cedak. kebangetan dol. Kok malah gandeng renteng kok geret-geretan. Sira nggaweni Nggih, kula bapak guru. jane iki mau sing mesti ana kedadean apa. Kowe bocah sak noron bocah isih padha padha. Mesti wae sebab anu sababe sing ndadekake. Delane atimu tuli. Wonten ingkang jalari. Menika lho pawonganipun. Ingkang jalari kula nesu. Kula geglaken kalian bocah kae. Tuli bocah bagus. Lho nggih, kula bapak. Yen toh kowe duweni jeneng sapa jeneng? Anu yen duweni wong tuwa tutuke wong tuwa. Lho nggih, bapak guru. Kula menika Maesa Cempaka, putranipun Rama Maesa Wateleng. Maesa Cempaka putrane Maesa Antelen. Tuli sira ngomong nggih. Penjerak tansah anglong batosipun Tujune kowe mau durung ana kedadean gawe raja pati. Sebabe apa kowe ngerti? Ndak terus sapa dodoan ngono gelo karo bocah. Sing aran Maesa Cempaka. Maesa Cempaka. Menapa panjenengan sampun mangertosi Maesa Cempaka menika? Sebabe Maesa Cempaka dhuwurmu dhewe nggih. Dulur kula piyambak. Pakaryan bapak. Panjenengan daken yen to menika tesih sedulur kelawan Rangga Muni. Laranipun kados pundi? Sebabe wong tuamu kaku ya sudarmamu Maesa Cempaka. Tunggal bapa biyen karo ya wong tuane si Rangga Muni nggih. Kula mboten pertados Bapak. Yen kula menika nggadahi dulur kados diapurane menika. Si Rangga Muni Lho nggih. nek kowe kurang percaya lembar sejarah kaya ngene nggih. Sampai ngedan Monendra